Nanti Mbak Subanto. Iki jan logika kowe kok iso guyu lek tekan iki. Heeh. Iku gede masa depan saya. Gak ada cita-cita terwujud itu napa Mbah dirakati. Lah kuwi ora sah ditirakati lek ngono. Nganti sawet saiki tak logikane kabeh lek. Siap Mbah. Heeh. Saiki sawenene nek duwe anak kok nakal ngene ya. Omongane angel ngene ya. Akeh to? Aja nganti pisan-pisan kuwi nyalahne anake. Dan kok saged? Kudu disalahne awake dhewe. Contoh saiki. Nggih, Bang. Saiki bayi mulai cenger kae sik cara ditimbang pirang kilo? 2 kilo mulai 2 kilo 3 kilo. Ya, terus saiki 2 kilo 3 kilo terus nganti sakmene gedine iki pirang kilo? Iki 50 kilo iki, Mbak. Nganti iso 53 kilo. Lah kuwi lek gedhekne iki lek makani ngangge pakanan sing wis kasarane lek Arab karang nopo halal ngono ae. Campur badan. Campur. Campur. Lah ya mangkane lek akeh karane mesti omongane angel. Sing sakmono ki lek gedhekne kudu sing apik tenan. Nggih, nggih. Cara lek megahe ya keringetan hasile dhewe. Lha lek kira-kira sing gedhekne iki asile ngapusi ya sembuh. Dadine kurane ya angel. Malah arepe mateni wong tuane barang kuwi. Kuwi logika kuwi. Iki diarani ilmu alam le. Gak oleh nyalani sing anake. Lek mung gedhekne ngangge apa? Gawe salah apa bener ngono ae wis. Ya masuk ora iki? Masuk kan. Masuk kabeh. Kok sepenake kok ya salah disan iya dhisik kowe lek gedhene ngangge iki le makane omongane kudu sadar iki ngono lho. Berarti sing Lah iya kan bayi lahir cenger kan wis jelas ya suci ya. Lah nganti iso 50 kilo lek gedhene ngangge piye? Wis saiki gambaran akeh ora peduli sing wis putih-putih nyatane anake ya sih. Aduh, nggih, nggih. wis Wong putih-putih. salah. Oleh isine kabeh gur ngene ngakali ya. Kenyataane ngono. Mbah, kados Wati Gajah Mada. Wonten iku saged manitis malih napa mboten, Mbah? Bisa. Untuk memimpin Nusantara ini. Bisa. Bisa nggih. Bisa. Wong cita-citane tetap menyatukan Nusantara. Kaya Soekarno cita-citane ya jelas. Lah dulu kan gini ya Le, deklarasi Soekarno, ku titipkan bangsa dan negaraku. Saiki wis lain lagi. Ku serahkan bangsa isinya ajaran dan negaraku. Bisa dicatat ini. Arepe tak wujudne iki lho. Jadi nek ngoten Mbah kados Pak Karno, Wati Gajah Mada. Ningali Nuswantara kados mekaten iki berarti intine nggih Ya nangis asline Le. Nangis. tidak sesuai dengan apa yang dititipkan, Mbah. Nah, ya kenyataane ya saiki kaya tamu-tamu iki dianggap ya tanah Republik Indonesia itu tanah terkotor sedunia. Itu bagi orang yang tahu. Padahal kalau dari penelitian Mbah Novi mau sing kena diarani tanah suci, le jenengan kabeh lahir di mana? Makanya lahirmu itu bisa dikatakan tanah sucimu di mana kau dilahirkan. Itu bisa dinamakan tanah suci. Lek Mbah No ngakoni ya, sing kono ki kelahirane Muhammad kan ya, kok tanah sucine Muhammad. Kinten-kinten kados Gajah Mada niku tasik dangu napa mboten Mbah Maniti. Soale kan nek jawaban Mbah No Dewa kan ngendikan kan nunggu Bratayuda terjadi. Nah, sekarang ini kan wis Bratayuda. Ya ditunggu ae. Wong iki mlaku ya kan. Kembalinya ajaran Nuswantara termasuk Mojopahit golek wis swara wolak-walik ing jaman iki terjadi.
Iki yo rung malik tapi wis miring. Kari mak putik nih. Pun mulai miring Mbah nggih. Wis mulai miring nyatane yo bumine longsor. Gunungnya meledos. Angine morak-ngarik. Ngene dan yang ini. Banyune tsunami. Dia kan wis mulai kemiringan lho. Wis ora stabil kan wis miring-miring ini dah. Jadi lu lalal ini mablek ngono bisa. Kuwi bagiane alam lek menungso gak nalar iki nang di akal gak masuk akal. Mbah niki wonten pitakenan Mbah saking derek-derek Mbah. Kanjeng Ratu Kidul niku saged nglairaken putra napa boten. Kan wonten Mbah tiyang-tiyang niku nek ngaku saged hubungan badan kali Kanjeng Ratu Kidul. Piye ya lek sama tekone ngono aku ya ora nyalahne. Dene sing memahami ngono kuwi ya oleh tapi Mbakno ora percaya tentang kuwi. Oh, ngoten nggih. Tapi kuwi aja disalahne lho ya. Oleh penemune dhek ngono kok. Lho. Tapi nek menurut pembangunan Mbakno Tidak mungkin Mbak nggih. Jane ngene ya. Pripun, Mbak? Lek teko gambarane Mbakno lain pendapat monggo lho ya, Le. Nggih. Mbakno ya bisa salah bisa benar. Oleh menungso lumrah. Nggih, Pak. Lek Ratu Kidul iki jumlahe nek 3 le ya. Napa Diarani Yang Ratu, Ratu Mas, Nyai Roro Kidul. 3 Mbak? Bentuknya sama, keretane podo. Ya. Tapi semua itu di bawah naungannya Ratu, Yang Ratu. Sing Ratu Mas karo Nyai Roro Kidul imu di bawahnya. Carane ajudane lah. Berarti nek disebut yang Ratu niku Mbah nek Yang Ratu iki mau diarani Ratu ning Atasane gaib. nggih. Oh, diarani Ratu ning gaib. nggih. Ratu Mas iki ratune kadunyan. Nyai Roro Kidul ratune kegelapan. Wis. Niku Mbah, asal usule Eyang Ratu niku rumiyin niku menungso napa jin Mbah? Menungso. Menungso nggih. Menungso. Menungso terpilih. Dipilih sama alam. Yes manusia benar ngene. Bukan suci ya. Benar. Saged jenengan cerisaken sekedhik asal mulane Eyang Ratu rumiyin kan menungso. Dan kok dados Ratu penguasa jin ten Segoro Kidul niku pripun Mbah? Terus Mbah. Ya saiki ngene. Jenengan Ini Bano. iki kan pilihane alam ya. Nggih. Jadi sing iso gawe keseimbangan Ratu Kidul iki kan ya dipilih menungso sing terpilih sing iso nguasani sing diarani jalure nang banyu ndi ae ya. Lah sing nang darat ya enek, mangkane sing diarani Yang Ratu ratu ning gaib terus Senopati ning gaib lek teko paparane telu iki gak kena terpisahkan lho. Nggih. Yang Ratu terus Yang Sapu Jagat, Yang Bendoro Saut, tiga-tiganya nggak bisa terbantahkan nih. Ratu ning gaib, Sapu Jagat Senopati ning gaib, terus Bendoro Saut penasehat gaib. Itu semua manusia. Semua manusia. Manusia terpilih, yo kangge gawe katentramane alam iki mau. Kenyataane kalah karo pokal gaweane manungsa. Ngono lho. Terus saat niki Mbah, posisi tiga-tigane niku ten pundi Mbah? Ya tetep di pantai selatan. Pantai selatan. Heeh. Lha sampeyan kepengin roh nggih kono ritual nggih kono ingin tahu ya tahu. Jadi kan nanti Mbah dipanggi iki. Ya lek saiki ya gak nyapa wis gak butuh aku. Ini rumiyin Terus terang tak nate le. Nate Mbah. Nate. Ngoten niku. Kole ya jelas jenenge cara kena ditekani kekaremane apa disuguk ya teko kok. Ngoten niku nggih saged Mbah jenengan diajak ngomong-ngomong kados Lek aku guru membuktikan bahwa benar itu ada. Boleh aku gak kaitannya karo rono.
Lah tapi weh wong nek kepengin wah yo kaitane rono. Engko duwe sakti iso sulapan barang ngono lho. Kok mlaku nang dhuwure banyu ora iso mendelemen nggih kono ngene. Kados pesugihan gitu mriki Lah iya ngene ngene yo. Mbahno pola ora mau liwat kuwi yo. Mbah, kados tiyang nek niku lho Mbah. Nek ngambil pesugihan, wonten kan pasti kan wonten perjanjian Mbah kali niku nek kali yang dimintai pesugihan. Nah, ngoten niku Mbah, carane Mbah. Saged memutus rantai perjanjian kados pesugihan ngoten niku kedah pripun Mbah? Sekenging napa mboten Mbah? Ya saiki dilogikane ae. Lek wis tanda tangan paling kuat apa kena dibusak. Ya perjanjiane ya kudu melok balane kono, ya wis to seneng. Cara diakali mboten kenging Mbah. Oh setan mbok akali kali. Lah ya setan kok diakali. Pokoknya setan itu kemampuannya 7 manusia. Iso mancala putra, mancala putri. Di samping ini ciptaane Gusti Allah kan punya kelebihan. Nggih, nggih. Tidak wenang mati ya. Gak diwajibne mati setan ini. Abadi Bang. Abadi. Makanya Jane setan itu gak enek setan elek. Sing elek iki menungsane terus njaluk ngono kuwi lho